kilo aku rene mau. Apane kowe? Papane niki lho. Panggenane niku. Panggenane ganti. Asine dudu papane. Apa? Kondisimu iku semakin surem. Iya. Melaku ae wis nguat-nguatno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya sakmene kae lho. Ndas tok iki. Lho. Ndas tok piye to? Sawake. Gak ketok anake. Nek lampu gak ketok. Penuh tenan. Iya. Iki mertandane apa iki? Toto rapi. Rasa bersyukur yang amat tinggi. Oh iya, wis disampaikan Mang. Ya apa? La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabil lasadid. Artine apa iki? Embo. Ya wis pokok tak nek ngono ya. Kaya Proborini kok lagi romo nggih. Kowe iki muni kok ora tanggung jawab iki jane piye to? Kok tak WA kabeh arek. Lho iki sapa to? Kok hubungane Proborini? Niki. Heeh. Lho, niki ramane Proborini niki. Oh, Proborini anak iki to? Lho, ngene. Anake widodari kaya ngono, bapake kok kaya garangan jale. Kok Niki sing nata jiwa ragane Proborini nggih. gayane iki Proborini? Lho, Aku kaya apa jare? kayak napa apa? Garangan. Kayak garangan ya. Si ancuk ya. Surabaya karo Kediri ki beda. Bedane apa? Lho ning kono nek awakmu gak apa-apa ngomong ngono nang kene iki saru. Aja dianggap saru jancuk iku. Lho, Ono maknane ada kepanjangannya. ono artine. Jancuk iku jantan, cakep, ulet dan kreatif iku disingkat jancuk ngono lho. Wah iki bocah iki siji iki piye? Nek cara Surabaya ngono piye lek artine? Lho, jantan, cakep, ulet dan kreatif Disingkat jancuk. kamangka yogane iki kreatif kabeh. Jancuk kabeh iki. Ora mung yogane, gak mek yogane tok. Apa? Panitiae ya kreatif. Jancukan panitia. Artine Jantan, cakep, ulet, kreatif, anti narkoba, anti narkoba semua. Tepuk tangan untuk warga Sidodadi. Sidodadi. Niku nek dicontoh jenenge Sidodadi. Gak Apa? tahu wis jelas dadine ngono lho. Rencana apa ae? Wah, iki desa lho. Heeh. Nekakno Kis Romo Sun Gondrong karo Ki Romo Tawar Gonzales. Oh, tawar ki jenenge Tawar Gonzales ta? Iya. Lah nggih Rama nyawang pasuryane. apa? Rama Sun iki pantes gawe sandang Rama iki pantes. Encen ganteng. Lah iya, lah potonganku padang ya gak padang, peteng ya gak peteng. Ngomong Rama iki hitungan teko ndi? Aku kan turunane cedak darah biru aku. Oh, turunane apa ki? Raja-raja. Darah biru kok raja kan iku ya. Lah sing duweni turunan api iku lah ya Darah raja-raja. biru mari diantemi wong gosong kabeh kalau dhewe. Lampu kok iso padang ya apa ya? Lampu. Mergo ana setrume. Ana setrume mesti Mesti padang. control system kono mang. Apa? Ana setrume kok peteng. Lho tapi kan muni war. Aku takon gak munine kok padang ya apa? Mergo ana setrume. Gak iso. Lah terus Mergo matamu melek. Tutup lak peteng lho. akeh penonton. Akeh penonton koyo ngene tekon kene iso tekan kene. Iso tekan kene. Sebabe apa? Mergo nang kene teko omahe nang ngene iki gawe sikil, duwe sikil. Mesti iso tekan kene. Mesti iso teko kene mergo duwe sikil. Lah nggih Rama nggih. Duwe sikil iso mlaku. Iso mlaku. Ono duwe sikil gak mlaku. Gak iso war. Kon meja kursi. Ono sikile papat lho iku. Kok gak mlaku dilungguhi Pak Kasun meneng ae kursine. Mergo benda mati. Benda mati gak mlaku. Mbasi duwe sikil nek benda mati gak ngarep iso mlaku. Benda mati gak mlaku. Gak mlaku. Kon ru mobil iku benda apa? Benda mati. Lah kok iso mlaku? Mergo ana mesine. Nek ono mesine, Mesti iso mlaku. mesin jahit kok gak mlaku. Mesin jahit lho. Lho tapi kan muter, dipancal muter. Bojoku tak pancal kok gak mulih sampai saiki. Kok niku hubungane apa? Ayo jula-juli. Jula-juli. Ning. Telu-telune sak pira Mas? Telu. Lho iki anu duduk telu. Apa? Iki nek nggonku nyongo. Oh iya. Lah mangkane aku ndelok telune ae gampang.
dinto enton tang. Kon nunggano ta. Iki ana pengendang asli Jawa Timur. Ayo. Mas Panji lho. Ayo, baleni maneh. Dung tak to. Wes pas. Tuku kayu digawe meja ana cecek go ndukur wajan. Rabi ayu dilirik tangga enak, rabi elek tangga gak doyan. Iku mono bojomu dhewe. Panjak gendang nom-noman tak latih ana omah gendang gua telu aku. Hah? Gua telu panjak gendang aku. Lho telu. Sing situk rusak kalau areke. Sego jagung iwak mujair wong sing ngedung calon DPR sing milih sapa? Ya. Dadi wong tuwa dolor kudu ekstra hati ngawasi anak nok jaman iki. Sandang pangan seger kuwarasan. Faktor pergaulan sangat mempengaruhi. Nek salah pergaulan iso Tukaran padu wis duduk jamane mula sing perlu ayo nyambut gawe. Nyambut gawe sing temen kanggo keluargane supaya gak kotor eko amin. Ayo lanjut. Baboyotmu piyen mangsa gene gak karuan. Pancen iku manusa gepetong turunan. Tiba awakmu lah kok soro temenan. Aku turun songo dadine gak kumanan. Tapi kon bar ojo cilik ati. Mangkane aku isih kuat ati. Tetap semangat gonmu golek rezeki. Aku terjun nang dunia seni. Aku krungu kon soge donya bondo. Pancen aku
sababe apa kudu madhep-madhep karo sing kuwasa. ancen kon kenal wal sogemu kendel Aku nang Malang mari nebas apel. tapi saiki wer duwekmu kandel Seminggu duwe entek tak gawe mangku purel. Hop. Wis tak gawe mangku purel entek wis. kate tak terusno lho iku mah Kathik wis tak cukup ngono ae. iya Makane masalah masyarakat kene guyub rukun. heeh Sing wedok-wedok dron ketok cantik-cantik gawe jilbab. lho Nyotokno kulitane. lho Gak kaya bojoku apa bojomu kulite coklat gawe jilbab ijo. apa Tak sawang kaya genteng lumuten iki lho nduk bojoku. Enak iki lho aku jan. Mangan sak mangan gak tau maca bismillah besul kaya jaranan iki lho. Arijalu kawawuna ala nisa. Tanggung jawab Tanggung jawab wong lanang kon kudu iso ndedek bojomu. tak tekan ustaz tak privatno ngaji. 6 bulan khatam Quran. Alhamdulillah. Pinter berarti awakmu. Kondo khatam Quran iki kate mangan maca bismillah kaya wong qiraat. Ya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bojomu Mangan besul. Sego entek. Shadaqallahul adzim. Aduh, gagal paham. kepinteran. Kondo nek mateni lampu. Heeh. Maca innalillahi wa inna. Aku turu diwacano Yasin Nyengkakno awakmu. nyawa kuwi iso mbun-mbun. Bojomu ana pira? Bojoku 3. Ana 3. Apa? Lho. Nggih, 3. 3. Siji Probolinggo, Heeh. nomor 2 Sidoarjo, nomor 3 Jombang. Kaya 3 ya. Nggih, sawangane 3 bojone. Muling kok wis gak duwe dhuwit belas. Lah apa? Tarik. Lah iki bojoku nyuwun sewu. Nggih. Niku Romo Sun Dia bojoku saiki nglairno tak tinggal ana Jombang. gak tanggung jawab. Gak nyekel dhuwit apa gawe bayar rak isin to aku. Lho lah mbok ditinggali apa-apa. Tak tinggali nomor HP-mu. Lho kok mbok nomor HP ku mbok tinggal bojomu lho. Lah HP ku mlebu gaden iku. Lho. Lho, sik war. Mangke riyen Romo sekedap. Apa sih? Halo. War, Apa? bojomu ngelairno. Lah iya. Sing Jombang wis lahir. ngelairno. Alhamdulillah ya apa sejare sapa iku? Dokter yang telepon. Lahir takokno lahir lanang apa wedok? Nggih, Pak Dokter, halo Pak. Iya. Itu anaknya yang lahir laki-laki atau perempuan? Lanang. Wah cita-citaku kepingin anak lanang. Bener iki sih. Keturutan ya? Heeh. Iya. Takokno bobote piro? Pak, maaf Pak, itu bobotnya berapa Pak bayinya Pak? Berapa? 10 kilo War. Aduh lede iki wis. 10 kilo. Panjange piro anakku panjang? Panjangnya berapa Pak? 1 meter. Heh? 1 meter. Lede wis. Iku operasi apa normal lahir iku? Ya, wis. Takon Halo Pak, dokter. itu maaf Pak, iya Pak, maaf, kakean takon jadi War. Itu lahirnya normal apa operasi Pak? Normal War. Normal? Normal. Wis. Alhamdulillah sih War. Kena diliwati trek iku wis. Radak ngene wis. Normal War. Ya. Oh iya Pak. Dijahit War. Heh? Bojomu dijahit. Ya apa jahit iki? Dijahit kabeh. Lho. Kok ngengahi? Kon ngengahi sak piro? Samik ngene samik. Halo Pak. Iya Pak. Disisai Pak, dingai. Nggih sak mik, sak janggele jagung lho Pak. Iya. Sik dokter tak mari. Kon ngerti tangga seter dokter? Kok kon jahit kabeh iku lho. Anggitmu iku mau kena. Goblok iki. Ya wis meneh tak beresi. Gak ngereken kontrol wis bah. Oh ya wis. Aku periksa nang dokter ya. Apa? Pak Tawar kan sudah tua. Heeh. Jangan makan kambing, Pak. Oh iya. Ya kula takokno apa, Pak Dokter? Kenapa, Pak Dokter? Kambing kan mengandung kolesterol. Iya, bener. Iki dokter congok iki. Kon ya apa sih bener War dokter Apa? iku. Memang kambing itu mengandung kolesterol iku bener. Kon goblok pisan kok iso.
Kok iso goblokno aku lho? Gondi kambing mengandung kolesterol iku, kanduk kambing iku mengandung cempe. Kon tumono kambing mana kolesterol. Mesti mana cempe. Oh, apa sih kon iku? Niki yo napa ngomong-ngomong warek iki lho. Lah ya kuwi ngono kuwi angel kok bocah iki. Yo angel maksudnya ngandung kolesterol iki nek dimaem iki kolesterol iki merusak iki lho, jaringan iki lho. Moro aku buntoni tes darah. Iya. Tes darah. Tes mantul gak karuan-karuan kon. Ambek perawate. Ya apa rek perawate Yayu jenenge. Kate ayu Yayu. Jenenge perawate? Yayu. Kon dites darah. Dicoco ya. Jelep Gede gak mampet-mampet. Mati aku. diperban. Lho, ya mati kentekan darahku. Dikei perban entek. Perban piro kon sak lemari entek. Gak mampet. Gak mampet. Akhirnya dimut sampai Yayu. Nggih metode lama. Drijimu sing goncer iku mang Dimut. Mampet. Hasilnya mampet. Mampet. Oh, Aku iya, iya. mulai balik maneh. Mbak, lho kenapa Pak Tawar kok kembali lagi? Aku pipis gak mampet-mampet, Mbak. Cari perawate matamu. Tak sangkano di ngonokno ngono. Lah iya. Aku lunga kaji wingi awakmu gak ngederno. Alhamdulillah. Kaji to? Nggih kloter pertama. Mlepet kloter pertama. Yo yo ngono war tumus oleh Kon dungane. latihan mana asik haji ku masalah kan balang jumroh. Yo ana latihan sadurunge budal iki di-training supaya gak kaget. Nyawat setan kan. Iya mbalang jumpur iku nyawat setan bener. Tak sawat cep. Cuk balik nang bathuku. Watune iku. Iya arek-arek guyon ngawur rek kon rek ngene aku. Iya iya. Tak satu teyep kena teyep setane ya Allah. Bandel nang bathukmu maneh. Lah aku dibisi imburine. Ala cak padha setane nyawat-nyawat dari. Ya anggere dianggap setan kan lunga kaji aku. Bareng aku numpak pesawat ngeder awakku Nang budal. Juanda. Iya iya. Mudhun aku nangis briku, Kris. Ancene wolong kaji war kabeh gak kontok. Kabeh wolong kaji begitu mudhun nang jida iku ya. Mudhun Iku pesawat mesti aku nangis, iki mesti nangis cita-citae keturutan iku Mudhun nang prihatin. jedandi. Lho wolong kaji ku mudhune nang jeda. Kok didono kok Juanda gak katut kok aku kok. Lah jaremu lunga kaji. Ngono omongku salah. Aku budal nang Juanda dinaik pesawat. Iya. Bareng mudhun teko pesawat aku nangis. Lah iya ku prihatin. Didukno gak katut. Lah terus lunga kajine iku. Gak sida budal gendeng. Apa terus bojoku ana omah ngomong. Heeh. Mas, aku wis sepuh Mas, mbok yo perawatan tarik wajah. Wajah kan rada sepuh. Oh iya saiki akeh operasi tarik wajah bener-bener. tak gonang ngene dokter Manson. Dokter sapa? Manson. Kok mensen sih war? Yo golongan Jenewer Manson lho. Dokter Manson teko Australia kono lho. Iku jenenge. Iya. Jenenge mensen terus. Nek 35 juta tak bayaran dep. Saking senengmu bojomu. Besok ya Pak Tawar jam 7.30 ke sini ke ruang praktek tak terno bojoku. Iya iya. Tak tinggal metu setengah jam. Ditarik bojoku. Wajahe ditarik. Wajah ditarik ya Allah narik nak Sing kendor-kendor iku sok kenceng iya iya. peget narik cangkeme kemendukuren. Allah mulai gak eno kanopi aku nang omah tak tutupi kudanan tak bek cangkeme bojoku. Nyun sewu niki Rama Tawar iki waktu pandemi wingi. Eh. Seniman dituntut kudu kreatif. Ya iya sih. Heeh. Wong gak payu pirang tahun iku. Gak iso Nganggur nyambut gawe. kabeh. 2 tahun setengah. Ah nggih. Aku gak gelem kalah karo sing liyane. Awakmu. Sing liyane oleh bayaran bulan, aku kan gak oleh. Ah padha. Aku usaha war. Ya kudu usaha. Buka usaha. Siapa Pak? Aku dodol pentol. Oh, apik pokoknya halal. Nyatane nyun sewu Rama nggih. Najan dodol pentol, Nah. anakku saiki nang STL, nang ITS war. Kuliah. Heh? Kuliah. Lho ya dodol pentol nang kono yo an. Oh padha dodok pentole kok bangga kon niku. Lho tapi kan sukses. Mangane sadurung ada apa gejala kok gak payu harus invest. Seniman invest, nyimpen apa aku invest. Nabung maksudnya. Iya iya. Aku invest, aku tuku tanah. Alhamdulillah war yo ngono. Aku seneng nek iso duwe kanca tuku tanah. Cuntunan. Pirang hektar. Tuku sak kresek. Digawe apa? Nyirati matamu iki lho. Oh, Kok lambemu kok tambah iki, Mas, Pak. niki rek enten putrane. nggih. Prof. Iki bapakmu tenan Pak, aku tak takon. Lho, niku juga kula ndidik lari anak attitude. Mbasi anake dagelan
olehmu ndidik santun kudu ana. tata krama. Attitude. Pak Desun. Heeh. Ngapunten niki rama kula. Rungokno dipanggil. Bapakmu ta iki? Nggih, Rama rama. aku iki. Nek delok anake kaya ngono, bapake kok kaya ngono rupane kok beda banget ta, Nduk. Tanggaku kan ganteng-ganteng. Aku sik tak urus iki, tak urus sik. Maksudmu apa? Anakmu ayu kon kaya nekeran ngene kok anakmu iso ayu. Jaremu apa? Tanggaku kan ganteng-ganteng. Tuh. Oleh sawape. Oh iya. Iya. Nun sewu lho Pak Iya. D. Ampun sia-sia rama kula lho. Nggih pancen rama niku ngeten niku, kula ngeten iki. Ning kula niku mesti dilatih, diukir jiwa raga kula Wah, nggih ya ngeten. di pikiran ta bapakmu iki? Lho nggih no Pak D. Gendeng iki. Dalange pekok iki. Kok iso gak duwe pikiran iki piye? Anggere aku cagak listrik apa piye? Lah kon mureng-mureng nek aku sing kono lho. Tegese kok iso nglatih awakmu lho tak deloki kaya ora pati cetha lho wong iki. Nggih umume wong tuwa ngoten niku lho Pak D. Apa kurang waras, Nduk, bapakmu iki? Lho, nggih waras ngeten iki lho. Asline ya waras ya. Nggih Kira waras. gendeng aku ya heran kok. Tak pikir rek ora pati waras to, Nduk. Kono lho nek mureng-mureng nang kono lho. Edan iki. Nggih niki lho Pak D rama kula. Sing kok omongne kayak iki to. Sing kok Nggih. omongane pinter kayak iki kok. Nggih. Kok kaya ula-ula ora pati cetha ngono to, Nduk. Nggih pancen mboten seneng di napa dodo-dodone ngoten niku. Lho profile. Jane pinter. Pinter. Nek ora seneng pamer. Nggih mboten pamer. Aku kok Kon gak seneng pamer apa? gak Oh. mbok kaya ngono dalange ngono. Mas Roso. Dalem. Ya anak, ampun. Anak kula nih sopane karo tiyang kaya ngono. Aku sik urung yakin nek kuwi anakmu kok, Le. Tak botekno piye? Anakmu nek ngomong halus wae. Jane kowe nek matur bapakmu piye? Nggih. Riyen Pak D nggih kula tak kalih Mas kula ponakan niki lho Iya, kan. iya, iya. Dangu mboten panggih. Nggih. Mas Roso kalau mau kalih Rama ngriki. Nggih. Matur nuwun pun Tuntunane penonton tuntunan anakku ya anakku tuntun. Mas Roso. Nggih, Mbak Kali Propo. nitip-nitip Romo, kula kan nggih sering luar kota. Oh, nggih. Mboten saged barengi lek wonten job-joban ngenten. Sampean pun kuatir, Romo sampean kula jaga to pundi-pundi. Kuatir dirubung laler kula plastiki larene. Matur nuwun lho, Mas. Iya, aku dikira batangnya ambek kaya. Mas Roso. Dalem. Wau jam pinten ngriki jenengan kali Romo? Kula wau dugi mriki sekitar jam sekawan. Oh, jam sekawan. Nggih. Tapi mboten enten napa-napa nggih maksudnya gak ono Aman, alangan, aman. terkendali, mboten Terkendali, macet. nggih. Pun dahar. Sampun. Santun temen. Mas. Oh, nek kencing manis. Sinten? Ah, bapakmu. Nggih, kok nggih, kencing kencing manis diabetes cuman pun kula tambakne Pak D. Kula kan sayang kali Romo Oh, kula. dibakarne undur-undur pakanan undur-undur, Bapak. Oh nggih niku terapine nggih Pak D. Iya. Undur-undur. Mas Roso, Dalem. kula tak dangu kalian Romo nggih suwe gak ketemu. Masalah ngomong endangu lho, War. Anakku kok. Iya, iya. Monggo. War-tawar rene. Lah ngono jarene anakmu kok kowe diceluk Rama iki lho kok anakmu ora kurang ajar kaya ngono. Didikmu piye to, War? Ya Attitude-mu mau lho. dipengaruhi dalange boleh dadi kaya ngono. War, rene yo. Nggih, boleh. Mati kan ya. Ya. Kon mang rene karo sapa? Kali niki Bareng. Attitude. cuk kono tok. Ngece kono mbek aku. Rokok sing tak jatah wis entek ta. Kali loro. Kan biasa lek gak tanggapan sing jatah rokok sapa lek gak aku. Iki sampean boleh sinten malih. Lah terus saiki kari loro. Wong tak dekekne disedot Bu ibumu. Apane sing disedot? Rokokku disedot katut sak mbako-mbakone. Oh, wong kok isin-isini. Ya tok gegermu pisan kok. Ambek wong tua kaya ngene. Kon didik apa iki? Kan wis bener iki mbok jedek attitude bener. Mbak Propo nyuwun sewu kali tiyang sepuh niku kedahe kan napa niki njunjung dhuwur mendem jeruk. Lho nggih rencana kula pendem urip-uripan. Cocok. Lah ya ngono awar. Ngono jarene didik anak kok pinter lho. Tuwas tak umumno ngono isin dong. Loh, nuwun sewu Pak Dik, kalau di panggung kita bebas. Ah, ngono lho, War. Bener Cak iki. Rasa koncoku. Ha.
Tawar, koncoku, kate lha apa kon? Sak karepmu. Profesional War. Jenenge profesional itu di mana tempat kita berinjak, di situ kita harus menunjukkan kapasitas. Nun sewu lho Pak De. Kula niku saking sayange kali Rama nggih. Nggih. Nun sewu niki pancen kan mboten nggadah untu. Kenapa? Metik niki. Kecantol truk. Terusé tawuran riyen kali jenengan. Iya kuwi bocah ki ora genah kok kuwi. Lah iki nek ketuane Preman Wonokromo piyen? Iya, aku oleh tak seterno rene. Ndek sing merendap bose kok. Jenenge ya, Nggih. aku saking sayange karo Rama. Ambek Romomu terus. Kan ono julukane iku Mang jare sampean. Julukane Tawar Gonzales ijab kabul metik. Iya aku golongane Mio ngene iki lho aku. Lho, kan tanpa gigi. kan lah tanpa gigi sih War. Ya Mas aja metik kaya sepeda motor ae rek metik. Tak peseno untu. Oh, War. Anakmu Jawa kon dipeseno untu napa, Mbak? Ya untu umume iku lho Mas Roso. Untu pasangan. Untu pasangan. Alhamdulillah. Isin isini. Loh, Tak singgakno. Lho, kok iso isini-sini lho kon? Lah aku kate buku kan tak singgakno dhisik. Kate buku tak gawe. Lah kok digondol kucing. Oh buru-buru ambek kucing aku. Tapi nek ningali Pak Suryani, Iya. ningali wajahe Cak Tawar kali Proborini, niki jane padha-padha pintere. Padha pinter. Tawar ki ya pinter, pikirane ya meletik kok. Kadang-kadang motoku meletik bareng. Lho tapi samu bareng Kediri kotane lho. Sing dadi nyatane. bisa dibuktikan Mas Bisa Roso. dites. Ya bisa dong, lek Nyun perkara sewu. kecerdasan kula nggih mboten kalah kali Tawar. Aku ngomong cerdas ngene langsung mangan teko. Hei bro kene bro. Tapi ala percuma lek apa iku Tawar dikeki iku. Ah, dikeki peyek iku. Ono peyeke. Iso mlayu-mlayu kaya bal-balan nang jero cangkem ngono iso. Gak iso mbadok. Iki Tawar ya iso nembang, Dok. Oh, saged. Lho. Cawangane sik tak nyembang. Ya, ya. Lagu. Saged. Lagu teko band 17. Apa? Gak ono War. Ben 17 yo gak ono kon. Gak tau ndelok YouTube iku apa. YouTube. YouTube. Ayo kan ono band 17 iki. Gak ono. Sing iku lho. Lagune ya. Sing lagu Dek ngenani kae lho lagune judule. Gak ono. Apa? Band 17 iku lho. Nadai apa nadai? Ding ding dong ding dong. 17. 17 iku bahasa Inggris. Basa Jawa ya 17 iku goblok. Iya bener Mas Roso. Iku lagune lah ya judulnya apa? Dek ngenani kae. Kemarin. Kemarin iku bahasa Indonesia, nek wong kene ya dek ngenani kae. Sak meletekmu wis. Ayo, Iso nembang ta, Bro? lho. Lho jenengan anu mireng riyen Pak De. Duka kula nggih mboten patek percaya. Kecil lho. Ayo. Ding ding. Ding ding ding. Kurang melodine. Ding ding dong ding deng. Ya. Ah. Ding ding ding. Dong ding ding dong ding. Greng ayo. Kemarin engkau masih ada di sini. Suaramu Goblok. luar biasa. Nyanyi aja. Suarane kok diarum ya bocah ki ya. Ora nyono lho, Ya Pak. Pak De nggih, delan cangkeme apik to? Ya apik cangkeme. Suara kok cangkem. Lho lek kan gawe anu. Kemarin engkau masih ada di sini bersamaku menikmati asa ini, Ciakrik. menikmati hitam putih. Hidup ini Penyanyi pekon. bersamamu kini sendiri di sini mencarimu tak tahu di mana. Semoga tenang
di sana selamanya. Terus jale kene Terus. Kini kelangan aku wis kok tekan kulo sih rek. Sik ta, balenono maneh. Kini sendiri di sini mencarimu, tak tahu di mana. Semoga tenang kau di sana selamanya. Jale Terus. nembang mune ngene Isina. Oh lah ora kene nembang mune ngene kok iso. Gak apa-apa ta? Oh enggak apa-apa. Isina. Oh lah perintahan Sepuh ngono lho. Ndang tawar. Malah kemayu jen so melakune. ngene lakune Kaya mari sunat iku. apik tembang nek tembang beres apik aku jen kedanan trepe Malah nyengenge. Kini sendiri di sini. wis suaramu kok jenengmu apik kok ramu Ya entuk dalane. kedanan aku gumun aku Mengerti aku ati. Kaget aku tenan. Mak pian langsung waras. Mas Tadi tombo. Stroke-mu ilang. Mas Rasa, ya iki lho bengi iki seneng atiku. Kok Apa? iso Wong seneng? sing tak sayang iku ngelumpuk kabeh. Heeh. Dadi senior dalang, senior dagelan Dagelan ya padha tuwek. Siap. Reuni. Dalang kakung Reuni. ambek dagelan kakung. Kakung. Kakung ambek. Loh, lah bener sih Pak De. mau aku kok kakung-kakung ngene Wong kok enak nggih, suarane enak. to? apik suarane iki apik madir Makadir iki lho. Iso. Ojo sini. karo gayane gaya dikuat nih yo Makadir Makadir, Kon nak gawe Mas. Aja sini-sini lho Sidoarjo lho. Ojo sini kon ku tak tonyo lek sini. Ngomongnya nyanyi kan siarno ngono lho. Baik hadirin dan pemirsa sekalian, masih bersama dengan apa iki? Tawar Gonzales Tawar Gonzales Matic. Iqbal. Matic. Kau usah metik busine mati ya. Tawar Gonzales Hijab Kober, artis asli dari Jakarta, baik akan bersama dengan kita membawakan sebuah lagu ciptaan dari apa iki wong Timur Tengah, Magadir. Siapakah dia? Tampil ke hadapan saudara. Inilah penyanyi yang sudah terkenal bahkan sudah ternama sampai mancanegara, akan membawakan sebuah lagu yang tentunya saudara tidak apa? Kakek cangkem sini. Menyanyi ku ki kapan kok tek cer ngono lho wis. Kok ngomong ae ngono wong ada. Tawar Gonzales Magadir. Magadi kurang cukup. anu kuwi dicocokne sik miki aja kesusu muni Rungokne to nadae iku lho. Nadae. wong arepe nyuwara ki aja kesusu ngono kuwi Sing penting ilang. nadane dipasne sik wah Dipasno. nadane Nadane ditotos sik. Wong kene iki wis seru kabeh lagu Magadir iku. soalnya nek ora kok totong ketimbane nyuwara murah penak mong suaramu kan suara emas ya ta Nadae apa biasanya kon niku ngomong. disesuekne karo lagune piye Gak nyanyi. kaya kok wis nesu lho urung-urung Ya ampun, kok iso mati. Ati menyanyi Ojo muring-muring ta, yo alon-alon dhisik. nada ditoto. Magadir Den Mas pas. A. Cukup intro nih sih Mas. Magadir. Ya, ngono. gayanya bagaimana Magadir ya kalbi lana Magadir. Toyep. Dong dong deng deng dong.
Iki mayor tak minor rek. Magadir Yal kalbi lana Magadir Magadir Wisdom bilana Magadir Haya Magadir neng kise gembira Arembia Magadir rambutnya dawa Ya, terus. Wis rusak Terus dong kok iso. Olale kok Magadir rambutnya dawa. Kok iso rambutnya dawa iki lho sampean iku. Ya, nembang saya ya, Bro. Nembang Oke, nembang nembang. Nembang apa, Nduk? Coba saiki. Hah? Diaturke. Nek Mas Roso iso nembang apa? Nembang apa Mas Roso? Cinta tak terpisahkan. Oke, cinta tak terpisahkan, Pak. Karo sampean. Nggih lah. Oke. Lawas Lho, lah terus. Lawas. Apa? Pian, Pak? Lagu Apa? Lagu apa? sing diancang-ancang Apa itu? Apa sih? Iring nadane. Ono tangis ngelayung-layung Tangis rondo Suaramu lho. atine bingung Rondo sing dirabi wayu saben bengi ora tau ditekani Ya. ditumpaki arang-arang Lambemu lho. Kok iso? engkarang aku dhewe kok Diaturke ya. Cinta tak terpisahkan. Ayo metle, kowe Ya. gabung karo Nanda ya. Oke. Siap. Eloke Mas. Iki pundutane Nanda ngono. Nggih. Nangis sajroning atiku Oh, nalika siramu ingkangku. Apa siramu ra krasa? Kudu sambat karo sapa? Tak suweri nolan wengi. Moga-moga Gusti ijabahi. Os. Sabar Yuk, yuk. bisa kumpul kaya Mawar ben istirahat sih Nggih, tembange napa? Tembange Metre. tembange anu ya. Ki mau pundutane akeh banget. Tembange metele tegese tembang sing digabung-gabung kayak mampinge Mang Nda. Oke, siap. Hah, karo Mbak. Berdua saja Prabowo. iki. Iki jebule kok wis jam 1 punjul ya. Ya. Niki ditimbali meleh Mbak Aziza no? Oh, cukup wong loro karo Oh, sampean. berdua aja. Oke, siap. Oke. Nggih. Ya, awalono aja. Awalono ndah. Loh, berarti nggih kalih Mbak Aziza. Ora karo awakmu tok. Karo Prabowo cukup wong loro wis geger Mas iki.
Coba mambinge awalane apa? Sesideman riyen. Ah, sesideman ra apa ya. Neno neno. Iku podang kuning, Cak Sun. Luwih becik. Sing ngene yo. Luwe becik tak pateni. Patenono. Ha padha wae. Luwih becik patenono. Pisahan Raja Salestia Taremangi samudono marang kula warga gerwolan praputra kincanging alis katugahan tentang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mampu